Ayo ratu, Kanjeng Ratu, monggonya. Ireng manis garwane wong liya. Monggo seragian Purwo dadi grobogan. Tetap tresno lahir batin maksudnya apa? Ngabar sing kendang lho. Naksir. Penak ngene iki jan aku ora ngantuk nek dangdutan ngantuk aku. Naksir namanya ngendang. Naksir namanya ngendang. Belas. Oh. Nya, Dalam. penak seraginan yo. Lah ini emang apa iki? Lah iya penak seraginan. Nek koplonan ngantuk aku iki. Oh. Menjalarang terpaksa templang, payai. Yen kelingan lelakonku jamane nalika ing pamulangan kaca putri ayu lahir lan katine pegang tepos bebarengan
Bapak Ibu habisin yuk. Tak Kita- parani salah joget. Kita dua lagu lagi selesai. Ayo kari syarat dangan bubar. Bablas deh garwane wong liya. Wong tuane garwane wong liya masih. Seragen Purwodadi. Sukawati Laras Lugi. Sembah nuwun Ibu tabarakallah. Purwodadi Seragen. Wong ayu sing tak tresnani rino wengi mung tak impi aku ora bisa lali mung sliramu pujane ngati tresno garwane wong liya aku wis kebaca tresno nanging atiku tinggawe lara Ngapa sliramu bego tinggal aku Sukawati Laras. Aduh. Taplong, wayahe. Aduh. Sliramu sing tak tresnani rino wengi mung tak impi aku ora bakal lali mung sliramu pujane ngati
Oke siap. Yang mana? Ini teman-teman dari pengantin. Nanti tunggu lagunya. Gak ada. Monggo nyage. Oke. Pak Toto monggo. Salalalala. Keluarga besar Purwodadi Grobogan sedaya monggo tayupan. Monggo sedaya monggo. Monggo yang dari Tambak boleh joget ke sini. Yang punya umpomo sarua monggo sini Pak. Ibu mau ikut ya? Monggo. Dari Tambak. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Blarati samperke, omahe cerak ora ngamperke. Mas, aja ngono Mas, aja ngono. Paling ulon, apa sediane kelakon. Dari mana datangnya lintang, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Dik, kek ndang miring. Ayo dik, kek ndang miring. Periksa gak radio, yen ranjengking ora iso jero. Apa kuwi mana? Menene kompor Kak. Mani rong tandur. Kijing
badhe kelakon. Mumpung teng mriki Pak Totok monggo panjenengan nyanyi napa monggo nderek. Pak kaya kendangane Maman ya. Mana bosone CEO? CEO bosone. Tolong mic 1, mic 1. Tolong mic 1, mic 1. Iya, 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 iya. Oke, siap, siap. Monggo Pak Haji.
Trio ini 3 bersaudara. Oh iya. Alhamdulillah sudah haji semua. Haji semua, CEO semua Pak CEO No. semua. Haji HE Pak Haji betul. HE. HE. Hae. Syukur bisa dawa gunung desa dadi raja ini ora Bone padha podo. lara apa Sukawati laras kok. Saja sedhe. Iya. Haji, mare. Dedek mau. Nah, matur bangun. Ya ampun. Ya ampun. Haji, sayangku. Dek, jangan berjuang. Kejaman berjuang berkeringan Tak openi Pak Haji ning saiki ono ngendi serem Pak No. Jare dewa sana jaturutan sing dikanja biyen ninggal opo lali Degane jago ing gunung tutup payung Pak Haji bablas kenapa malih? Pak Haji lagunya apa Apa maneh? geser kene Dek, ujung Pak Haji sebelah. Pak Haji cemburuan aku wedi Pak No. syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja Sampun masih. Bone podo sampun Mas. Dek Pak Rizka, Haji dalem. geser sebelah sini.